Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Olahraga sesuk guys ya. Baik golek hawa. Golek hawa guys ya. Penampilan lek Damas. Wis. Wong panas, nek panas olahraga. Oke. Siram menyiram. Wah. Lan dadi mester. Suwen. Mester. Kulo rak wis suwen. Duit gampang, duit kowe padha nempe. Iyalah. Ya. Mbah ngatemi ponan panen kae bar nyorek kae malah. Ya, nyorak-nyorek ae. Ngene iki aku apa jajal? Sawah ra duwe, tegar ra duwe. Oh. Sawah ra duwe, tegar ra duwe. Wis tegale ya iki. Sak kotak tok iki, guys. Cilik. Borongan. Ngejak unyu, guys. Ben HP terus. Yuk. Dianu golekno keringet. Nek gak digolekno keringet awake lho. Dari kon cilik, tak cilikne awakku. Unyone kae iki. Wis deh, enggak jamingan. Saya suwen kulu wis Lek. Nah, ngono lho. Kok pedane kok ora sanggung kaos kaki aku arangku. Suwen. Blusuk wis. Nah, cah lanang iki ngono kuwi sapi. Alah. Wong urung teko jeruk. Lah. Sampai ayah lagi. Sambat ayan sikile loro. Badhe ae kalau tak tahu kalau duk neh. Kelmun mripate. Lah iya. Ya kak kono apa? Mbohan. Bingung aku. Apa tak tukok sledi tak tukokno apa kuwi? Sare. Dinane jadi naik tapi cedek wis penak lah wong tak kono mbean timo nek turu kan mari. Gak roh. Ayah loro. Allah engko sore nek anu ngombe tak mari. Mesti kita poso. Ya, terus. Ben tambah gosong kok yo. Kita gosong kan. Apa kan iki pakai latihan pisan. Buat saya kok ngono. Iso man. Kita memanaskan apa Memanaskan awak. Biar agak kurus. ya agak Perutnya biar aku ngeri angger anak iki. ya apa di ngana gelem ngeri HP-nya apa nih? Kok nek gak mbledak. siki bah tak patah nih apa tadi kayak rumahan gitu ngeri ngerang Mere-mere pemuda. kita akan kemana baca mes Kebun binatang. ora semangat iki kok nek awal lah yo aduh
Dek nane pas poso pertama kalau kaget. Yo. Aku kaget. Mangge pertama. Ya, Bah. Apa, Bah? Kak Iba. Oke, guys ya. Ini sudah sampai. Kak. Ngene. Ngeri. Ngeri ngerang. Iya. Bandara dibuka karena bandara mau operasi. Oh, ki Ki hari Rabu ya? apa sih resepsi? Ya, resik-resik. Operasi juga. Iya. Ngene iki nek Yahmene sepi, guys. Nek Yahmene lo sepi ya, Bah. Tapi nek kayak pas apa jam 5 jam ngene iki lho, guys. Rawame iki. Iya. Hai, guys. Bersih-bersih. Wow. Sini bandaranya. Di ben makin bersih. Kok kayak enek sing Ayo, Bos, saya resep, Bos. Saya resep. Ayo, saya resep. Mer. Ayo, saya resep. Kenal kabeh kok bahayane kok. Ora tahu tulis kok. Ora tahu acul gratis kok. Bandara iki nggone sapa? Nggone sapa? Ngene. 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 Bandara iki nggone sapa? Pak Roh ya. Monyet belum tahu kalau bandara ini punya siapa ini. Ini wilayah siapa ini? Wilayah dari Sawari masalah Sawari dengan apa kayak sing kalau itu kok Jakarta itu khusus kok kayak Pak Toko ini rapayu ini payu pembunuh apa sih ya Nek pertama kali dari Jumat ya, Bang. Udah sampai, Pak. ayo Pak kita olahraga dulu Pak yuk Pak Ayo. kamu di sini aja nyuting badanmu Heeh. Polres Mawa kok lihat kereta Pak Engko enek kereta. guys mau nyopok sok ayo Ayo, Pak. Bilang kok gak ketok. Ayo, Pak. Ikut Mama. Apa, guys? Semangat. Wis. Ayo, Pak. Apa?
Lari-lari, Pak. Sore gang liwat apa? Sepi, guys. Dek mau yo rame. Kurang cilik ya, macam gede nawan. Sedengan. Sedengan. Ayo, Pak. Wis. Terus mama barengi. Nyapa dah latihan Pak Kantar. Berat iki. Berat. Kamu harus belajar. So, ndah, Dewe. Ya hubung-hubungan kene lah. Rono menggok latihan. Sing kono lho jembar. Halo kono, ayo. Ndek ngene tak warai pisan lho. Cetek. Wis. Dicat terah. Kebacut iki. Wis nah. Wis aja dipenyet terus. Ya, ayo dingeti dalane. Terus. Ayo, Le. Ayo, Fa. Maksudnya ben latihan. Terus, rontok banter to. Ubeng-ubengan. Nek tak warai pisan wis nyentel, Guys. Ya wis ndang. Ya mau Pak Rono mubeng. Ya. Terus. Latihan gitu ini sisa kok. Maksudnya latihan kok. Ya terus. Lete. Ya pojok Rana miring Rana, aja ngetur nambah damis. Iya, bubeng Rana. Ya kana metu Rana. Rana, Rana, wis ya ta Rana. So tak lawarai pisan langsung bisa, guys. Nah, aku nek mbah damis ngongkon-ngongkon kan. Ayo le tukokno kaleng. Oh. Oh, ndak tak lari-lari le. Kamu lari-lari. So. Terus. Tuh, wah, tuh. So, guys, pisan. Diwarai pisan langsung nyentel, guys. Dewi. Bocah sakmono iki nyentel anak dikon. Dise mlajari wong tuwek digende ra kawan. Yo. Ya. Isa goncekno. Isa ndang. Kete-kete. Ya kudu latihan. Awas Dek panas Dek. Yes, latihan iso lon. Mubeng-mubeng. Iso. Ya. Dingeti dalane. Ya. Ya nek mateni Mbak Mur piring bajai kudune nang kene nggir. Nek gak iki wis iso lek damis marai ngonyo. Wis. Lek damis marai monyo sudah sukses bisa. Lah iso wisan. Ya. Wis iso ya le ya. Wis iki karo lek damis jalan-jalan bareng entuk sikile setahun kas wis sikile wis gaduk-gaduk. Iso, guys.
Mantap ya. Walah. Saiki nggoncekno Mbah Damis, nggoncekno Rafa. Ayo, Isa? insyaallah. Ya. Aduh. Kudu iso iki. Abot sangsaya abot. Aja bacut-bacut. Ya wedi lho. Tak apa-apa. Isa. Aku tenan apa? Apa jarene guys? Abot. Bisa. Oke. Hubungan hubungan. Aku tak ngono. Ya. Wis iso kok, guys. Ternyata Munyo sudah pinter. Golek keringat, guys. Susune gandul-gandul. Susune iki wis tak kei anu kok, Ger. Tak kei rapi ya gergerane. Ada susune gede. Aduh, golek keringat, guys. Oh, enak nenek keringat. Nang omah iki gak nang omah iki seneng ngene iki. Anu gak iso cetar membahana, guys. Ini nek nenggok kene. Awak saya. Ke bandara nih. Yes. Star membahana. Mantap. Ayo nang aja. Capek. Ben kene gak apa-apa. Awas le panas ya. Panas. Dono panas. Bahaya. Ayo. Lah kon pakai kan. Alah. Sing ape nyolong sapa? Aduh, guys. Wonge lagi nyapu. Guys. Panas. Adem ya, Le ya. Ya Allah, segar alami. Kita mempunyai pariwisata Bandara Koran. Pariwisata. Iya pok wong pancen. Kita lek Dames di loro iki kok. Berhubung lek Dames ya ora tiba. Lah aku foto le. Mbah ndi? Tak fotono. Ambekannya luar biasa. Apa? Aduh, sisa ya numpak ya. Saiki tinggal bajai. Walah. Lah piye lah kok penak men iki lho. Saking meningkat iki. Kok lanang jare sing cedhak nggon Mbah Damis sing nek sing tak kongkon sapa? Kok engko nek apa-apa gak iso susah aku. Apa? Wis gede ya kudu dikongkon. Wes. Mau diresik-resik, guys. Jadi tengok-tengok mau padha diresiki. Di bandara. Mbah iki mbah cek operasi mbah ora kene. Wes. Ora ambek apa le kok nglempoki wis Anu, Mbak. ambek apa le? Jangan ke atas. Jangan ke atas. Kok jangan ke atas. Sayur. Iya. Kok aneh-aneh. Jarene Mas aneh sampean, Mbah. Inuk le. Inuk, Mbah. Tenang. Masa? Engkau mbak kuwi terus apa? Nek ngarani sahur yang kuwi. Ya Allah le, lek gak ditukokno liyane. Enak Mbah, aku ya seneng, Mbah. Jangan ke atas sih seneng. Iya. Seneng aku enak. Mbek lontong. Gak awam mbek sego. Lah ndek sore mbek lontong. Masa? Aku tak kei lontong Apa telu mbek nok sego? ibuke nok Apa mbek sego? Lontongnya 30. Tiga sapa? Pas apa nek ngarani sahur. Buka. Sahur. Lho, Aku buka nggo sego. nggo sego. Iya. Terus sahur bukane Buka nggo sego. Sahur nggo. nganggo Sego apa sego. nggo lontong ya? Lali. Lah buke nganggo apa? Lontong. Iya ketok Mbah. Mantap yo.
Iya, enak. Jangan kates ndang enak. Aku tak entekno aja nih. Suarek aku. Warek. Jangan kates enake kaya apa ya Allah. Enak banget jariku. Walah. Aku macet iling rasane pengen mangan. Iku jenenge raposo kuwi. Coba jangan Mbak Damis tak kandhani yo. Tak kandhani iku ngono. Jangan kates colongan. Iya lho. Tenan. Wis nyabuk mok katese kok. Astagfirullah. Mulane enak. Enak. Enak tenan. Lah kuwi jangan kates colongan nek mulane enak. Nek kada mulai, guys. Ya Allah, tetap beroperasi, tetap kerja. Jangannya enak kok, jangan apa enggak ada mes biasanya. Sekarang katanya ngira. Kates nih. Kukur papa kata kok kates. Mbah capek sikile loro kok. Mbuh guru-guru mah. Heeh. Mbuh mangan jangan kuwi, mbuh mangan apa jenenge, mbuh mangan apa? Nek ngarani Ayam. gak apa mangan apa yo? Pekecot. Aduh, kopiar pokoknya. Rawat hidup ya sudah selesai guys. Istirahat. Terus le ayo nang pasar le. Ayo. Ayo tuku apa ya? Tuku apa? Aduh, masuk yo Yes. wis. Keringet. Tuwa keringetnya gak usah kakek. Bahaya kok. Nah. Duh, sepatunya lah. Lah kuwi siji. Sepatu kok. Kene. Nih. Nganggo sepatu kok. Mas. Tas Pak. Oke, vlogku ya. Guys, ya guys, kita pulang guys. Ayo, Pak. Wes. Awas panas. Panas sih, Mbak. Rafa iki aja kena. Sikil piye, Pak? Maaf, Pak. Ya. Iya, siap. Ya, Pak, dulu pulang. Dadah, Mbak. Iki dodol anak bae bencang. Anak bencang. Bos ya tidak ini. Biasa. Pengecekan. Enek sing apa? Harus pengecekan ini. Bandara kalau tidak dicek Mbak Damis lah. Sangat susah. Ya. Udah, saya sudah kerja, tapi sudah menyapu dan saatnya bosnya pulang. Ya. Sudah selesai, Yang guys. punya wilayah sini adalah bos. Oh, saya. Ini apa guys? Ini bandara itu sepur guys. Bandara sepur. Bandara ini sepur. Dolanan tuh, dalan. Bosku kok naik? Ya, kok nek apa masuk ya nek ngene iki. Ada ini. Stil. Oh, ada orang iki pembantu Mbak Damis. Orangnya menengah.